Isine gur TikTok kabeh. Gak jelas, berita ra penting. Tapi semeneng. Wih. Ra jelas. Dino gur ngene ae. Neng omah. Isu kerja, balik neng omah meneh. Urung neng omah. Kamu dirokok ya? Rokok di sana. Astagfirullahaladzim. Batinku ki rokok ki sik kebak terangane gur garis batang. Alah kere. Gajian sik suwe. Lemburan ra cair. Kopi ra duwe. Alah sumet sisan. Sangkeme lubung lalur. Weh, ya mene kok arene sawit tuh lewat ya, bukti lewat. Biasanya cilik gede metu kabeh sampe sore. Masih bingung leher nyawang. Suwe-suwe stres dhewe aku nang omah iki. Omah dhewe, ora wong. Rokok aris batang ngene iki ngopo nih, rene kopi. Oh iya, si anjing endi si anjing. Dia ndek utang aku deh. 1.000 urung balik. Pesan suara si anjing lah. Utang sebulan lebih ora dibayar. Kayak kene ora butuh duit. Nying, nanti we. Aku namu arep nagih utang. Awas ngasih lunga. Biar taparan saiki apa engko ya? Nek taparane saiki kaya ngetarane aku arep utang. Nengko kaya netik dolan. Pas bingung kan. Parane saiki wae lah timbang bocah lunga malah ora konangan. Jaket. Jakete kaya ngene sik. Tas. Ben ketok kaya tukang kredit ngono lho. Nagih utang kan bener ora ketok. Jaket kesayangan rata diunggah nih mama. Sampune lecek. Siap, mangkap. Nagih utang. Melayu sasak kok. Ane helmnya kok ngene keping gitu. Helmnya mama ya. Sendalmu ya. Alah guys. Helmnya kan mau ngene lho. Atul helm kok yo. Eman-eman. Senane mama. Oh, nek tak dol. Motor sepatu apa yang gelem. Anon sih re, alah ngerasa aku mama balik. Astagfirullah, akhirnya mati meneh. Ini lah wong kiri. Eman-eman rokok udah tangkasnya. Alah, kayaknya rokok nak utang isi anjing ya. Gas, dewe. Apa kita nih? Bahaya ki. Wah, beli ini ki. Anjing salah. Ini salah. Bruh.
iki. Panen iki. Aduh, iya brak tak kol ta bakno. Arep ngapa brak? Ngene lho, aku enak perlu karo kowe. Perlu apa? Sik to. Sik panas iki. Wes, Omah. kasih. Teko omah kok iki ceritane. Ora duwe kipas angin apa piye to iki omah? Alah, wingi wis tak gedekno kipas anginku. Ora kok. Aku niatku mrene iki apik, yo ora ganggu kowe. Utangmu sing sebulan kae iki ora mbok bayar maksudnya kepiye? Utang sing ndi lho brak, aku iki lali lho Mas ya. Nah, iki. Kowe nyilih aku 100 nggo dandan motor. Walah, lali aku brak. Jane enek sen brak duit iki, tapi wis kadung dicile. Dileh wis sapa meneh? Aku par nagih angelmu. Yo engko kan gampang wis, engko awak marani wae ning omahe si. Yo ora iso, kuwi urusanmu. Iya meneh yo. Aku lho teko kene, adu-adu ke omah. Arep nagih kon nagih wong. Tekirimun iku kudune urusanmu kok. Aku yo lali, Brak. Bener iki duit ora tanggo aku. Iki si John perlu enek duit nah. Nek nyilih aku nek duit. Aku nyilih awakmu, tanggo nulung si John. Ora lho si Jon sapa? Si John tukang ngarit lho, mosok yo lali to. Wong biasane yo ngarit bareng. Oh, alah bocoran genah kae to. Oh, alah keterangane. Lah saiki terus kepiye? Aku ki perlu lho iki sebulan ki ora delok lho. Yo, aku yo lali lho. Aku strimo ora ndek rokok, ora ndek kopi ning omah. Bensin ngasih kur 5.000 tak isi. Bayangno. Yo, serasa curhat, aku dhewe padha wae ra duwe rokok, ra duwe kopi, ra duwe duit. Wes saiki ngene wae. Iki mending morong ne John. Yo duit. Piye? Yo gak udune kowe kok. Yo, lah, saiki duite sapa? Duitku. Lah iya. Ora dhewe ra. Yo gak kok udune karo kowe kok. Aku udah. Wis, ngene wae. Nyane penake. Piye? Kowe morong John wae dhewe, engko John gak entuk, morong ndak neh. Beda tak gerono. Ya kadung mulo balik. Yo nek aku ora dhewe isin gak penak. Kon kancamu to? Eman-eman bensinku kok. Wis engko dijur dine. Wes, angel urusan karo kowe iki. Aku lho nulungi kowe. Kowe malah koyo ngono kuwi. Maksude kepiye, Jal? Aku wis ra duwe duit, wis ra duwe bodo. Wis saiki paranono wis paranono sijer. Wis paranono. Tagihen ra ono kolore gowo bali. Angel ini kan. Duit malah. Memang ditagih. Tagih dhewe ra keneng kok tak pecah iki. Wes, nyambung iki ta. Pokok. Parani ora ketemu yo. Kudu tagih. Wes, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wis minggu apa ngono. Aku tuku tok. Apa? Ora tinggal ora wis dah. Ya. Oh, ucuk. Nantem di sana nih. Anak opo. Utang. Piye? Jarine kowe njilih duite Bang Jack. Loh, lah kan aku kan jile karo Jack. Lah kok sampean sing nagih aku? Piye sih si Jack iki? Jarine kok nagih awakmu. Aku mrene, wis kesel mrene. Toko omah Jack, terus mrene. Aku malah do mbulet iki. Lah iki arep mbok bayar ora? Oh alah, utangku iki kon bayar ning sampean to. Iya lah, rumangsamu opo? Iki duit lho godhong. Nah, godhong ora goleki. Jangan kan duit lho, Brak. Senarku pedhot siji ra tak tukokno.
rokokan pacek kretek gitu kok nang omahku. Iki aku kon ngaret mau. Alah rasa kakean alasan. Saiki ndi duwite gek aku arep balik, iki wis bengi. Rasa gawe aku mumet. Ora lho, Brak. Saiki aku duwe teran duwe. Aku duwe barang. Kowe gelem apa ora? Iki barang apa meneh sing arep bukeke iki? Wis to. Intine iki enek barang langka. Kowe gelem apa ora? Ya wis lah gendang dijemuk. Awas nek barang aneh-aneh. Tak jemuk nih sik barangnya. Khusus kowe iki. Iki lho barangnya. Apa iki? Kowe koyo kotak HP. HP iki. Gene sugih iki. Desal buka yo. Heeh. Penasaran aku iki opo isine. HP utuh. Masalah apa iki? Kakekane. NANI?お前はもう死んでいる。 Sempak. Jangkrik, sempak bolong kayak aku. Lah aku duwe ini iki lho, Brak. Liyane iki aku ora duwe apa-apa lho. Lah kowe gelem apa ora? Sudi men kowe ngono iki ditampani iki. Weh ya aja ngono lho. Kuwi ngono-ngono barang berharga lho iki. Aku dikai mamaku. Wah, mbok koyo ning ngono. Wes, pokoknya aku nggak mau tahu sesuk kudu enek duite, aku mrene kowe ngasih ora enek, tak goleki kowe sapa ngene Bang Jack. Wes, aku pamit balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora Jack, ora si John iki kan. Asu.